jasuman wong desa, wong desa pinggiran otan. Jasuman seneng wirawiri, wirawirine rek nang tengah otan. Jasuman weleh-weleh, jasuman Jawa Sumatera Medan. Jasuman ora rabi-rabi, malah ento jabatan jadi panglatu, panglima lajang tuwe. Demenane karo Parwati paras wanita cantik, angen-angene ora kesampean. Jasuman weleh-weleh, jasuman Jawa Sumatera Medan. Jasuman weleh-weleh, jasuman Jawa Sumatera Medan. Jasuman weleh-weleh, jasuman Jawa Sumatera Medan. Para sedulur-sedulur ya, kula niki Mbah Jasuman ya, baru kali iki kula tampil nang video. Nek diomongke saka cucu kula iku tampil nang YouTube ngono rek. Ngono. Jadi sampean para netizen ya, dimanapun Anda berada, kula niki memperkenalkan diri. Kula jeneng kula Mbah Jasuman. Mbah Jasuman itu saya diberi nama dari leluhur kula. Nah, Jasuman itu ya Jawa Sumatera Medan. Wis enggak apa-apa lah rek, yang penting kan kula niki digawe jeneng Jasuman enggak apa-apa lah. Yang penting enek man-mane, arep disingkatan gawe singkatan apa iku ya Jawa Sumatera ya enggak masalah. Tapi iki enek masalah iki, dulur-dulur. Kok ono ya teko-teko nang Medan kene iki nang Sumatera iki ning para sedulur-dulur kita iku ning jenenge Warok Seketi. Warok Seketi iki dhek teko nang Padepokan. Biyen-biyen iku teko, dhek iku kaya enggak percaya mek Padepokan iku. Tapi ya alhamdulillah iki dulur-dulur saiki dhek wis bergabung nang Padepokan, membantu Padepokan. Padepokan iku wingi-wingi iku Mbah Jasuman krungu iku diserang ambek wong Bunian. Wong Bunian iku raja apa iku jenenge? Kula agak lali kok. Lubuk bumi. Raja Lubuk Bumi. Malah iki enak kejadiane enak kampung sesat iki, sedulur-sedulur. Kampung sesat, perdukunan merajalela, bahkan satu kampung iku kok kabeh iku lho, ritual-ritual perdukunan sesat. Jadi kula niki Mbah Jasuman ning uripe nang Sumatera Medan iki ya rasane ora kepenak ngono, dulur-dulur. Warok Seketi saka Jawa teko rene bantu Padepokan. Sementara kula niki ora enek bantu-bantu nang Padepokan, tapi ya doake lah untuk para netizen. Para netizen Mardeling I love you ya. Iku lah ngono maksudnya. Aku Mardeling I love you. Ku cinta padamu, para netizen dimanapun Anda berada. Jadi kula niki iku apa iki kok nang ngarep kula iki malah kepijet iki. Jadi kula niki kan maksude ya terima kasih banget lah karo Mbah Warok Seketi. Adoh-adoh saka Jawa atau nang Sumatera iki bisa membantu Padepokan. Padepokane Mamas Karya Sendang Sejagan. Kula niki ora pernah ora pernah teko nang kono. Aduh. Jadi ya mohon dimaafke ya para sedulur-sedulur.
nek iso kok memang kula iki arep mbantu. Tapi yo kabar-kabar iku baru-baru iki ae. Nah, tapi marek kula niki kok oke nyamuk iki. Ora masan cudut nih sik, masan cudut. Masan cudut nih sik. Wah. Ngene. Para sedulur-sedulur. Kula tinggal nang Sumatera. Enggak ada saka padipokane Mamas Karya Sendang Sejagat. Tapi kula ora iso mbantu. Ya memang cucu kula nyampike ambek kula niki ya mbah nek gak iso mbantu tenaga, bantu duit. Ya duit ora enek. Ora iso bantu duit ya bantu doa. Kan ngono. Ya sempet bantu doa ora iso, piye kameramen? Kalau sudah bantu doa nggak bisa, mati aja ya kameramen ya? Kan gitu ya kameramen? Ya begitu Mbah. Nah, kalau udah bantu tenaga nggak bisa, bantu doa nggak bisa, bantu duit nggak bisa, bantu doa aja nggak mau ya, mati aja lah ngono kan. Jadi para sedulur-sedulur, ya mohon maaf ya, busik. Yang oke iki. Jadi kula niki ya sajane ya terketuh hati kula. Enek padepokan Sendang Sejagat iku kok asik diganggu, ganggu wae. Bahkan kula krungu ya, karena kula iki ya baru dikai HP kula niki ambek cucu kula. Jadi kula baru iso masuk nang video iki untuk para netizen. Oh, biak-biak iku ya enak monge ya kaya napa iku? Roro Kidul apa iku? Oh nyeronggeng. Wah. Sampai Raja Ular Blorong pun teko nyerang-nyerang padepokan ngono. Aduh. Iki sampai Raja Bumi kula nggak sembantu yang neng apa iku alah kula neng Raja Blorong iku kula ora ngerti. Cuma krungu kabar-kabar ngono. Ya ora nek teko rono ora ngerti kula niki. Iki malah salurku bumi kula ora enek teko. Ya mbok nawa iki ya para sedulur doano. Iki enek iki perkampungan, perdukunan. Bahkan guru besar Mamas Karya iki arek nobatke iku para sedulur-sedulur ning salah gunoke iku. Salah ritual iku. Ya maksudnya ngene ya, sedulur ya. Aduh, apa iki? Nek memang kita duwe ilmu iku ya gunake ilmu iku ning apik ngono. Aja digunakake ning jalan sesat. Kan ngono. Iki duwe ilmu digunakake jalan sesat. Ana mencari materi keuangan saja. Gawe napa iku? Mbok digunakake dirike persekolahan, pengajian, ya kaya Mamas Karya iki ndirike padepokan ngono kan lebih apik. Iki malah digawe perkampungan perdukunan. Walah. Kula niki kok baca suman iki ora kepenak tenan atine. Ya mbok nawa para sedulur-sedulur iki ya kula engko arek mbantu Mamas Karya lah. Teko nang kono engko. Kula kan serang iku engko. Pedukunan iku. Jadi ya maaf iki. Kula niki guru besar Mamas Karya ya mohon maaf ya. Kula memang ora iso mbantu. Sing masa-masa lalu mudah-mudahan kula engko iki iso mbantu iki. Ya harape ngono kula niki. Ya kula pun ya baru sehat iki awak kula iki. Awak kula iki sakit to Mas. Kena serangan hujan iki. Hujan panas iki. Ya mudah-mudahan ya enggak kena yang penyakit yang nyerang saiki iki ning ganas ya. Ya aja lah. Aja ya. Apa ya ngono iki. Ya iso ya aja lah. Kula kan wis tuwek. Wis tuwek iki ya. Nek iso ya kula ya
bisa di dalam kehidupan kula iki meneruske sisa-sisa hidup iki ya iso membantu wong lain ngono. Nek iso kan ngono ya. Ya untuk Mbah Seketi datang Mbah Seketi nang Sumatera. Nah, kula awis sewu nek kula niki memang iso ngomong iki memang ora petah ngono, ora pasih. Karena kula iki ya Jasuman iku Jawa Sumatera Medan. Untuk asline untuk saka Jawa kono lahir nang Medan. Cuma keturunan kula iku mbah-mbah kula iku ya saka Jawa ana. Jadi nek kula iku ngomongnya agak salah-salah ya mohon dimaafkan. Kan begitu saudara-saudara, para sedulur-sedulur. Nah, jadi kula niki ya ngene iki lah. Resah hati kula ini ki. Kok ana ya perkampungan perdukunan itu. Perkampungan perdukunan pula. Sapa iku ning pendirine iku? Ya kula iki wis ora enak tenan iki. Nek lah memang wingi ku kula krungu kabar iku masalah wong bunian iku menguasai padepokan Sendang Sejagat iku kan wong halus. Sementara iki manungsa ning uripe nyata kaya kula iki mendirikan perkampungan perdukunan kula ora enak tenan hati kula. Kula ora nekani iku perkampungan iku mbok menawa iku kula bisa mbantu. Jadi ya Mbah Seketi kula engko ya wis gak apa-apa karena Mbah Seketi ku ora aruh nggone Mbah Jasuman. Mbah Jasuman iki nurupe nang kodan iki mau baru bali saka perkampungan modal liwat ngono. Ya betul iki mau kanca iku mau kameramen tak kongkon kameramen gawe. Ya wis iki men iso nang YouTube ngono. Mek iso sampai nang padepokan iki bahwasane kula Mbah Jasuman iki enek niat baik arep mbantu perkampungan nang cedhek padepokan kono omonge. Jadi kula ya semoga kula iki engko para sedulur-sedulur iso mbantu ya mondokane ya untuk para netizen ya. Nah iki ngomongi ngono, ngomongi cucu awake iku nek nang YouTube iku ngomongi ngono, Mbah. Nek iso ngomongi para netizen diomong, para sedulur-sedulur. Netizen iku apa iku aku tak takon. Apa iku cuk netizen? Oh, aku takon kameramen. Kameramen apa iku netizen? Netizen itu kayak bisa dibilang wong nonton videone kita iku. Nonton ya. Oh, netizen iku nonton videone kita. Oh, kita sapa ngono lah ya kan. Ya. Oh, kita nyopo netizen. Cucu niku lah ngomong ngono. Cucu kula iki nek kerja nang luar negeri kono, bali gak nyape ngongkon gaweke YouTube. Ya wis tak gawe ae. Wis diajari setengah bulan lho kameramen kula belajar YouTube iki. Tapi ya jenenge kula Mbah Jasuman ya sithik-sithik agak cerdas ngono lah. Sombong kula iki. Mosok ya cerdas ngono. Jadi sombong kula iki. Iso lah. Wong ngene-ngene cara-carane. Nah, tinggal engko Mbah golek kameramen, bocah-bocah dikongkon. Alhamdulillah iki mau petuk kula. Ambek bocah-bocah iki mau ya kan, Ger. Petuk nang dalan mau. Iya, Mbah. Nah, tak kongkon kameramen. Jadi ngono. Para sedulur-sedulur. Sajane kula niki ya harus tahu menahu masalah video. Tapi cucu kula iku ya sithik-sithik lah para dulur ya. Alhamdulillah cucu kula iku ana peningkatan saka kula niki. Kula niki urip nang ngotan. Ora ero nek dunia video ngene. Jadi kula niki ya dikongkon, ya wis Mbah. Aja nggogo-nggogo iwak ae. Nang ngotan wedol nang desa bali mangan. Mbok gawe video. Ya tak palap-palahi ngono para netizen, para dulur. Ya mohon maaf ya. Nek kula niki kok rasane kok hebat tenan ngono kok iso cerdas. Tapi ya cucu kula iku
cucu kula iku cerdas wong lho. Ngajari kula. Jadi ngono ae. Penjelasan kula iki untuk para sedulur, para kameramen, ya untuk iku Mama Karyo, guru besar Sendang Jagat. Semoga kula niki bisa membantu nyelamatke para sedulur kita ning sesat mau. Sing nang opo iku mau kameramen perkampungan apa? Perkampungan sesat dukun ya? Iya, Mbah. Oh, perkampungan sesat dukun. Jadi semoga ojo lah enek sekitar daerah Mbah Jasuman iki apa daerah Padepokan iku enek perkampungan sesat dukun iku ini wis luar biasa. Nek wong alus iku wau kaya lubuk bumi iku ya wajar-wajar lah ya. Iku ya pada koi. Iki enggak wong menungso asli lho. Wong menungso asli kok gawe perkampungan sesat iku ya teriris kula niki ati kula. Ya jadi kula selamat ucapke untuk Mbah Seketi, bantu ya Mbah Seketi. Kula pun akan bantu rono nek iso kula nek waktu. Ya mun doakene ya supaya kula iki ora sakit-sakit ngono. Kula iki watuk-watuk kadang-kadang nek bengi. Batuk pun ngerokok juga gini tijan ya apa salah ya kan nyamun oke gitu. Jadi mungkin ya tak kena lah penjelasan kula iki ya sebagai kula ne mengerti ambek Mbah Seketi ya Mbah Seketi kok ora ngerti kula Mbah Jasuman ya kula nyapa ning enggak ngerti lah karena ada iku ya ora ero sih apa enek Mbah Jasuman iku ya mungkin ya sakmene ae para sedulur semoga kula engko iso membantu iso petu Mbah Seketi iso membantu Padepokan Sendang Jagat untuk memberantas dukun-dukun itu ya mungkin sampai kayak ini ae dulur ya oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para sedulur.